Bu, Ibu. Ana apa tadi ibu ning ngarep? Bu, Ibu, sangu. Sangu wes sarapan sik. Sampun, Bu. Hmm. Suwun, Bu. Nek wis layan mantok aja keluyuran wae ndak dilek demit wong kowe. Nggih, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, hati-hati. Sebentar ya, Bi. Apa, Bi? Tau gak tahunan dia sendiri kan asing sempat sana. Sopo? Sing glocetan bengak-bengak dingin ya? Iya, percaya aku semaput loh. Percaya lo sampai lagi tuh ya sana. Masa? Ini Yon, nek kowe terang nggone setan. Saat menular nek wong sing kesurupan. Alah, percaya ae ngono iki. Gua. Gak mulai sekolahan di lapang gone, wani melok ora. Jirah-jirah wi, ora wangi. Oh, Utekno ora kowe ora wedi. Lah yo wani ora anu mulai kono. ayo ora wedi aku. Alah, ora wedi. Kok nek kowe kesurupan kene sing repot. Setan wedi karo aku. Terang ora mau kuwi. Ben nganti kowe kesurupan tak tinggal wae. Tinggal yo mulai dhewe. Terima kasih anak-anak, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba bos, sedang kok tinggal mulai. Rawa, cepet cek surat ketiga nih kok. Ayo. Ngapain saya? Suwi meneh dik kowe. Lah macet tiba. Wis, ayo norono. Wis dino lah. Iya. Payah weh dik mau ngono jere ra wedi. Lagi tuh kan masa sedih dik kowe. Supu meneh. Sopo sing mesti. Wis ayo. Nek iki ning kono lho kejadian. Wis mundur. Sakit dhewe. Ndi demete. Wes tau pancen bener omonganku. Demit ki ora enak. Omonganmu ki lho dijaga. Lah iya engko nek apa-apa aku ora melok kok. Aku yo ora melu-melu pokok. Aku kok merinding ya. Kire wani. Ngono merinding kowe. Lah iya. Wis saya beli selap peteng. Tapi rasanya kok tenani, Pak. Wis rasane kira aneh mungkin angin. Mbon kene yo dolan ae. Tapi peteng ki sudah disenin makku nggo. Walah lagi jam 4:30 lho nduk jek padang ki. Wis ta aku ngerti panggo dolanan sing pas. Nanti Pi. Wis ta manut cedak kok. Loh, anak Bengawan Solo. Iki nek ra nyopot sepatu sesuk sepatune teles ra iso digo sekolah. Ya ayo nendel. Ayo. Ayo. Seru. Ayo. Seru lagi. Seru. Iya. Serius ki ning kene. Kok feelingku gak menak ya. Lah yo mosok ning kene. Tenan, Fir.
Halah nyapa to? Wong panggonan adem kok ini kok. Pengen apaan nih? Dibesar ini. Yus, kadung nang kene. Penake main apa ya? Bak sadar ae, bak sadar. Gagah magra. Padha iki. Dadi anae piye to? Yo wis ayo. Hom pimpale hom gambreng. Cenah dik. Karah auranem iki auran. Lah ya aurane ki aura-aurane banget pokoke. Iyalah, gagah baleni. Lah wis ayo itu wis 10 ya. Ayo. Siji. Aja mlaku ndur ngono wae. Loro. Telu. Papat. 5. 7. 10. Wis ya. Iqbal, I'm coming. Apa ya Dek Bapak? Dek yo pas kowe, Bal. Wes iso yo apa gure kok tebaten ae we. Wes tarono. Nah, dia tak cari. Dor, kena kowe. Tarono. Kes apa ya Dek kayak ketok ya? Kowe apa, Nduk? Oh, ndelik trimo ning kono. Darono. Karek saya rambek gila gini aja. Kayak kok anak kaya anak uang. Kena peser. Ndelik trimo ning kono yen ayo. Darono. Aduh. Loh, Pil, urung digoleki wis metu dhewe. Kentarono. Ngintip lah wae mesti. Lah yo ngincengan. Sopo? Ayo nah, tak duit sengaja aku. Gua tinggal mulai kok atake. Wes setelah aku. Iya mendung san aku tak mesti yo. Alah, dek mulai piye lah iki? Sangkas lo ayo, iki seru kok, Ja. Sangkas lo yo. Yo. Ayo gambreng. Mampus we. Enake cah kae yo. Mbal gambreng. Aduh, Ya dadi. ben. Oh. Papat. 6. Tuh. Oh. Dun. Mandi juga. Nanti cah lagi. Delik kok aman men. Terus ah. Nanti lah delik kok aman men. Sampe piye lah nek garoi? Sabye ngono wi. Nanti cah. Cah tak rono. Dar mati kena. Iki kae bole. Ora ngarang leh kene iki handal. Oh. Wis. Kasih. Iya. Wis santai yo. Jadi asal apa? Sana
Loh, ta? Ngapa ngono wae? Mancing kok. Wis ndono. Loh. Ya iki yo. Sing nak karo nabi yo. Oh, enak kono. Loh. Kowe nang kono kadek mau gak roh iki. Loh, masa aku lagi sadar, Bal? Oh, aku berono kowe. Wis kena HP lah iki. Lah Dika, Lah Dika, ndelik nanti lah aku ora nemokno. Habis gendul setan ya wong iki. Tinggal mulai aja ayo. Aja lah, sakno. Dik, aku nyerah, Dik. Nang metuwa. Oh, Dik mau ndik nang ndi lah golek itu kok ndi ora temok aku. Lah iya, aku nyebar ke kono sepi ora apa-apa. Aduh deh. Wis teletik iki. Ayo nang balik. Sesuk seragame ra garing malah. omahku adoh sisan. Wis tak mulai aku selat seni aku ki. Ayo, Dik. Ayo. Loh, dik kowe iki bar kondi kok teles kabeh, kene lo garing. Yah mene ya langgek mule. Yo ta. Jadi kita harus mulai. Aku tak mulai sik Yuyung, kon ndak Iqbal ngene. Iya, yo hati-hati. Anakmu kok teles kabeh, mari suwe kondi, apa yo udan? Ditakoni ra semaur kalau bocahe. Yo wis yo. Yo hati-hati. Bu, tolong ibu. Bu, tolong ibu. Bu, tolong ibu. Ana apa tadi tengah wengi kok jejeritan? Bu, Ana apa to le? tolong ibu. Dika ana apa to? Ya Tolong Allah. ibu. Bu. Kok gak diangkat anak piye to? Alhamdulillah diangkat. Yo. Ki piye anakku yo? Ana apa ta yo? Saya bengak-bengak jejeritan tengah wengi. Kudu piye aku? Coba nyelok Mbak Karno, sapa ngerti anakmu ketotan setan. Masak ta yo? Mulai surup-surup to mau. Lah yo iku, sapa ngerti ana demit sing ketut. Ya wis nek nang tak celok Mbah Karno. Mbah Karno. Mbah, tolong Mbah. Ana apa? Anak kula Mbah, tolong Mbah. Ayo lebu sik. Ana apa? Anak kula Mbah, jejeritan tengah wengi, tolong Mbah. Ki piye? Sik, anakmu mau mari ngopo ae? Apa ya Mbah? Apa mergo bocah mulai surup-surup to Mbah? Lah, iso ae iku. Sandiyala. Awakmu mulai sik siapno banyu pandan karo kembang. Nggih Mbah, kula tak mantuk riyin. Nggih. Assalamualaikum. Nggih Mbah, monggo. Bocahe nang ndi? Teng mriku Mbah teng kamar. Tolong ibu. Bu, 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 bu. Pripun Mbah anak kula?
Anakmu iki ana sing ngeloki. Terus pripun, Mbah? Wis, aja lei metu srup-srup meneh. Sandiyala. Tapi gak apa-apa kan, Mbah bocahe? Gak apa-apa, ben istirahat sik sedelok. Nggih, Mbah. Ya wis, aku tak pamit dhisik. Nggih, Mbah, monggo. Suwun nggih, Mbah. Mbah, entas sing sekedap. Ana apa? Niki, Mbah. Mboten usah, pun mboten usah. Mboten napa-napa, Mbah. Nggih, matur suwun nggih. Nggih, Mbah. Pamit dhisik kula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, Ibu, kok enggak digugah? Wes leren wae. Suratmu wis tak titip kancamu. Le, Dik. Sing windur iki bocahe. Di kalau mari kepepelan Santinem. Layak Dika ora masuk. Aku lo dingin seneng aku, do mulai terus. Dak sopan Mbak Dika. Aku sing mulai lah, tapi rene sing krungu. Wes piye lanjutane? First you both go out your way and the vibe is feeling strong, and what's small turn to a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken, the love will never get lost. And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach, so remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side, and now you gon' be with me for the last ride. Let the light guide you. Langit, bisakah kau turunkan hujan dengan petir? Aku ingin menangis tanpa terlihat. Aduh pusing, pala otak. Aku mulai jenuh dengan semua ini. Bombastic side eye. Aduh, banyak kerja, aduh. Muchas gracias, afición. Este é para vosotros. Assalamualaikum. Kabur. Gak bisa. Membenci orang itu sarang dosa, mengganggu orang itu sarang dosa. Kata gadis main seng.
Sampai Putra.